Timur matahari mulai berjaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Acara wilujeng ingkang sami ora wong, ingkang rawa biki aneni wasepo. Kita hormati dhewe Nabi panutan Nabi Muhammad, Nabi kang mugasan. Ingkang mernoto para manungsa, ingkang perintah kita supaya meto itu Wajibe kita umat Islamiku kudu sing sabar anggone sinau. Allahu Rabbi Allah bisa mengerti dembange raja Allah Allahu Rabbi. tinggi gunung ya nona kampung Melayu. Saya melihat terlalu tinggi. mendung-mendung menjahit sarung. Benangnya ikal jarumnya putus. Putung hati yang putung sapa sing ganti. Ngaweru ono pemuda Jawi nama Islami. Agami Islam ya nona sudah terang. Asal jauh dari pangeran. Aduh elingo wong urip iku sedelo. Iku sedelo. Aja wegah, aja susah yen kon poso. Susah yen kon poso. Yen ra poso, akhire bakal nelongso. Bakal nelongso. Sebab urip ninggal poso. Mas Bagong, Mas Bagong. Mila manggono kisar kayu sambojo. Jalo bali ning donya wis ra ditampa. Sebab urip ibadah sia-sia. Ojo wegah ben son susah padha poso. Allahumma sholli wa sallim Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. wa maulana Muhammadin. Aja sama bismillahi sholatan. Bismillahi sholatan. Daimatan minka wa minul hilahi. Nyuwun kula ing Allah kang ngasih hadaroman. Baca kula mugi Allah paring iman. Salah bare sekarat lan terus mati. Nuli bandam nang kuburan dan takoni. Aranipun kang takon mungkar lan nakir. Amon dosa oleh iman ingkang dikir. Do elinga wong urip iku sedelo. Aja
kon poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip bakal poso donya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin katama fi ilmi lahi sholatan ta'imatan bidawabi mulkilahi Elingono yen wis manggon ing pendoso jaluk bali ning donya ora ditampa banjur mapan ning ngisor kayu sebojo omahku tanpa batal tanpa kloso Raono liya moloe kakang tumeka arep takon amal becik amal amal bagus sira manggon ning suwarga amal Allah bakal manggon ning neraka Rahmat salam mugi kunjo nabi kita Sayyidina wa maulana mringkawula rahmat salam mugi kunjo nabi kita Sayyidina wa maulana mringkawula panas ning alun-alun iyu beneng kulon omah ayune ora kumbiyon bubrake wong omah dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mana turun resmi penghulu suwe ora jamu pisan kodong meniran suwe ora ketemu temu pisan dadi pikiran ono ulo-ulone sawo mensok wit gedang suwe ora dinompo bisa muda kewirang dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati suwe ora jamu pisan kok godhong telo suwe ora temu pisan kok gawe aku ambo jare bakalongan sing tak suwon selendang biru aku emoh bojo jongan pengen ku sing resmi penghulu ari-ari nene tak patreake yen kelingan bisa amlalekake Aduh Tuhan Allah minta ampun kami ini Tuhan Allah minta
على الكافي صلاة الله على السفي سلام الله بالمبردين من حيث السماء من البلوات يا الله عباد الله رجال الله أغثنا بفضل الله وعندكم بقدر الله بآل الباب يا الله على الكافي صلاة الله على السافي سلام الله بملك الدين من حيث السراء من البلوى يا الله على الكافي صلاة الله سفي سلام الله بالمبردين من عد الساعة من البلوى يا الله ini negeri namanya Jawi Allah kami nama Islamiyah kami Islam budaya orang asal jauh dari kami yo prakaca beksana wis mangkesane kewane lunga warna-warna kewane dunya macan loro radune kewan ini negeri namanya Jawi Allah kami nama Islam kami Islam sudah nyata terang asal jauh dari pangeran ya prakaca beksana wis mangsane kewane bunga warna kewane donya macan telur ratune kewan kace emanila ya te ya sawo kace saka candiosa besok dadi wong sing dipercaya dikulek sing apik dikuam karang sing Allah kaci emanila ya te ya sawo kaci saka candiosa besok dadi wong sing dipercaya dikulek sing apik dikuam barang sing Allah oh ing kaci emanila oh ing iku saking para ulama oh ing kaci emanila oh ing iku saking para ulama kaci emanila ya te ya saka candiosa
nabi kita, mugi kunjung nabi kita Sayyidina Sayyidina wa maulana mring kawula rahmat salam mugi kunjung nabi kita, dikunjung nabi kita Sayyidina Sayyidina wa maulana mring kawula. Sampun pari